kesayangan Tenggo-Tenggo sampun rawuh. Tepuk tangan dulu untuk Nduk Niken Salindri yang baru hadir. Ya nek sapa nyusul iki? Ya, ayo Wanda, Nadyan, yuk. Nadyan wujud temong peksi. Jos ora. Wis ayu, suarane apik. Iso goncengku kendaraan. Ya. Terus dah. Syaratnya dadi sinden wis kecekel ta Mas Gareng? Apa? Syaratnya sinden ana 4. Apa ki? Guna tegese kagunan, kepinteran, ya ta. Swara, suarane apik, ya ta. Rupa, rupane ayu. Lah sing angka 4 geleman. Gelem takon, gelem ngudi kawruh, gelem ngudi ngelmu, gelem dijak dalang sapa-sapa. Tambahane siji. Apa kuwi? Gampang dihapusi. Ya aja. Ora ya yo pinter kok. Iki yo pinter-pinter kok. Ayo. Suarane apik. Iki terus. Opa no, opa genten. Kowe, Pak. Ayo, Pak. Jegok barang. Alus manis nyengsem make Cahyan ayu-ayu rupane nembang ki lho. Lambene ora ubah umi-umi wis suarane cetha bojoku kae ngeden irunge plontas-plontus. Ora iso dirungokke. Terus ne Pak, ayo Pak, sak bare sing kas Pak. Ayo ganti si Wanda. Iki uga ana WA saka dulur kula nang Mas Ruki saka Nganjuk. Derek nyimak saking kidul panggung bersama pemuda Karang Taruna Melandangan. Kidul nyuwun gending napa mawon sing penting digarap Samboyo. Siap menika sampun transfer 200.000. Menika mengki garap Samboyo Mas Ruki. Ya. Ayo ndak. Ya. Golek isi podang Mas Gareng, suarane alus, bocahe ya alus, ya ta, ora sugih swara. Isuk pomo dadi manten ngono, malam pertama munine piye Mas Gareng? Ah ya sak lumrahe. Piye? Wah, wong alus ayu yen malam pertama ya tetep metu kok kamar ya enak tenan. Iki manusiawi ya yo. Ora masalah ya yo. Wong karo bojone dhewe kok ya. Bayan karo wong liya lah kuwi terus. Golek sepune wong. Iya. Ora masalah, pokoke tak ujek-ujeke untuk jodoh to. Iya. Terus ndak? Iba bunga Opa. Nah. Ya. Nyanding bisa. Nyanding bisa dadi tombo. Jos.
Tak aturke salam muga kanggo Mas Dalang Simon saka Sragen sing menyimak wonten ing dalem. Oh, ngono ya. Kok iki lagu iki tak kirimke kanggo bojoku sing ning omah. Apa jek melek? Ngorok. Yo melek, bojone bojone nyambut gawe kok melek. Yo langsung garap dangdut. Sing kedua digarap Samboyo. Oh, ngono ya. Bengi iki wah iki waranggonane ana 9 lho. Wah, awake dhewe biasane nggawa 7 utawa nggawa 6 ning iki tak turai untuk masyarakat Sanan. Oh, ngono ya. Nah, yo, kaya apa buka saka kendang, Mas. Yuk. Yo, Samboyo, Mas Ruki. Ayo
sih. Apa ya? Rasawan katon manis. Pak, yo. Garap kaya mayang karo wingi. Yo, Mbak Wanda gen lega. Yo. Yo, iki jaran apa celeng? Yo. Yo. Budaling prajurit kuda. Ayo, Malik belok. Cari, dilereknya munggah, Pak. Ayo, mari belok, ayo. Go. Go. Mari belok go. Woi. Ayo, budaya prajurit kuda. Mari belok kaya mayang karawi yo. Wah, Pak. Sing ngene lho. Ngene lho.
Kok kaya malah kaya mentok dobol sampean. Mau ditumpaki si Opa. Opa iki gelem lho akhir tak tumpaki ngene kok terus dadi mlorot ki. Sing numpaki lanang kok. Iki dadine ora celeng iki dadi Apa? celengan iki. Lah mau